Ndara. Aja larang suka aku melu sedelo kok mungkin-mungkin. Lah jenengan namung 5 menit lah kula sejam biasa. Baru pancen yo kewajiban kok. Yo pesek. Dawuh Ndara. Kewajibanmu coba matur. Kepareng matur. Bilih sedaya kewajiban para abdi sak menika sampun rampung Ndara. Nggih, menawi panjenengan boten percados, monggo kula aturi nitip pirsa piyambak Ndara. Ora kok yo, aku percaya. Yen kaya ngono matur nuwun banget. Nggih. Pripun Ndara? Kepenakan sedaya. Estakaken Ndara. Kanggo sampun kirang sedaya aturipun pesek. Yen pancen kabeh kewajiban wis rampung, kanggo melu seneng kok belajar ateges iki mau senajan kok padha gawe langsung nanging Menika lho. Sekat kegede. Iki Bang Matahari. Ndok kayak kontek iku. Coba aku njaluk sing jujur Sekar Kedaton sing ora ana liya ya mung aku kang aran sekarang. Sekar Kedaton. Monggo Ndara, aku iki narang. Lho aja ditemek. Jelih-jelih ana ing taman sari ana kedadian apa? Sewu kanjeng. Kalau mau ben sabar jago kalian para kami. Panjahan wonten pamongan. Kampung Sekar Kedaton dipun berangkat dalam pamongan. Mateng kula kakang Pati Wangsa. Nalika semanten ingsun pisan dumateng kakang Pati Wonosalam nanjake Dipati Sasrakusuma ing Kabupaten Yogyakarta. Kados pundi kados wusananipun? Kanjeng Sultan, dawuh panjenengan sampun kula tindakaken puniki. Kula sampun pinanggih lan sastra semua. Neng jebul piyambakipun boten suwarta ing tempat dipun dondo. Boten narimaken setanipun Siti Jenar Turikol semanten. Ngantos campuh peperangan. Mila prajurit Demak sami asring jepit. Menawi tos agus mekaten prajurit saking Kasultanan Demak asoripun Kados makaten. dumateng Dika Rama Jabat. Kanjeng Sultan Amir Mukmin. Kedadosan ingkang matumpa tumpa undung ing Kasultanan Demak Bintoro ingkang angka sepisan. Putra putri pun Sekar Kedaton anes saking Taman Sari ingkang angka kalih Dipati Grobogan Sasrakusuma pun wani mbalela wonten ing Kasultanan Demak Bintoro. Kula kedah tumindak ingkang kados Pindhane tiyang batik sampun wonten ngengengani. Negari Demak Kisru kasebat pakakining Dipati Grobogan ing
saking yang grobogan amit memusuhan menika tartamtu pados kira negari Demak Bintoro. Menawi kados mekaten Rama Jabar Sodik Sunan Kudus gadah keyakinan anesipun putra-putra Sekar Kedalon wonten gandeng cariyipun Dipati Sastrokusuma pun kula titip negari Demak kula labake menawi to sampun cetha Dipati Grobogan Sastrokusuma ingkang nidra putra-putra Sekar Kedalon kenging menapa ben nyandhek Demak lampah kula Kanjeng Sultan Trenggono. Kula mambun kesonan dalem badhe makut utuh ing tenging palagan mesah lan sastra kusuma. kersanipun perkawis menika enggal Nggih, nanging kados umpami kalampah Kanjeng Sultan Trenggono menika menang menika mboten kondang ning nak kalah badhe kawas prabelan dalem lho Yai. lajeng kados pundi iku ratukalipun Rama Jabar Karben perkara mila enggal kasrep. Kedah pados jago ingin tunggal kalian Bupati Grobogan. ingkang berkesakake Rama Pesaipun kedah tiang pengging ing nami Ki Ageng Kebo Genomo. Ngaten. dumateng dika Kakang Warasa Dawuh katimbalan. ing wekdal sak menika ingsun utusan dumateng Kakang Wonosalam dinuwun ing pundi supados Kakang Wonosalam dawuh kalih Ki Ageng Kebo Genomo ingkang angka sepisan pangsulake putra-putra Sekar Kedalon ingkang angka kalih saged mbekta bandanipun Bupati Sastrokusuma Terang terwaca dawuh dalem kepareng sang palenggan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi Kewajibanmu lan apa? Iki wau ngetutke kalih bocah-bocah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sing badhe nderek manyiswa tempeng. Karepe niku nek ajengan sukawruh kenani bab kautamaan. Niki pun sami ngempal. Kaporo niki malah wonten rawe garwa nika. Nyai Mas. Kakang Ageng. Tenane ana apa? Sak sawang ora kaya padangan. Duwe becik kowe walaka. Nek pancen wadi ya bocah-bocahmu ben. Nek ora wadi luwe becik kowe prasaja. Kakang Ageng. Mawi dipun westani wadi nggih boten kok Kakang. Ingkang gubel jroning ati kula niki bab pangimpen. Oh perkara ngipit. Nggih. Iki apa? Sawijining dinten kula niku ngupena
Nggih lho. Ampun musuh ngipi mangku. Lah anggen iku langka Saestu lampun. lho Kakang Ageng. Ngane-ngane sanget. Mangku rembulan ingkang ageng sanget. Nanging Kakang Ageng, Nanging barang kula arasi dumadakan ical saking pangkonan kula. bulan kuwi mau. Nggih, Lah kira-kira bulane kuwi kahanane piye? bunder seser Kakang. Kuwi kena diarani wulan purnama ya. Ning ya ngene, jeneng ngipi mono jarene ngakandha. Unine wong akeh kuwi lak kembange wong kuwi. Nggih. Iya ta? Lah ngipi kuwi uga ana maknane tegese urut-urutane iki ana palipe. Yen disinaoni kena kanggo tuladha. Contoh, ya. Lah ngimpi kuwi nek pujangga sing padha ngarani iki ra ana telu. Ana sing ngarani pangimpen telung perkara. Titiyani gandayani puspa tajem. Lah ngimpi sing ana wahanane kuwi tiba sing puspa tajem kuwi. Lah puspa tajem uga diperang dadi papat. Napa mawon Kakang? Kanyakrabawa, Kasudarsana, Kawaskita, Kadorodasih. Leripun Kanyakrabawa kuwi ngimpine wong sing gegeden panjaka utawa pengangen-angen. Kuwi wektune wayah sore renteh. Turu sore dhewekne duwe pengangen-angen delalah ngipi. Kakean pengangen-angen. Kanyakrabawa. Dene Kasudarsana kuwi ngimpine wong sing kakean turu. Turu terus delalah ngipi. Kuwi tibane ning Petung Kasudarsana. Kuwi wayahe tengah wengi. Ya. Dene Kawaskita kuwi ngipi sing isine pituduh. Nek cara disambungke karo jaman kadewan. Kuwi entuk pituduhe Bathara. Ya. Nek saiki ya entuk lamate Gusti kang gelar jagat. Iki contone ngene, contoh sing gampang. Upama simbokmu lara. Kowe ra nunggoni simbokmu sing lara to? Delalah lara ki ora mari-mari nganti mbok tunggoni rina wengi delalah nggonmu tunggu ibumu, simbokmu kowe keturun. Delalah kok ngimpi entuk pituduh. Simbokmu iso mari nek diboboki nganggo sawanan. Delalah tok udanani tegese mbok lakoni mbok boboki nganggo sawanan. Delalah simbokmu mari. Tapi itu duwe iki mau saka sawanan tambahan. Nah, Kadorodasih iki ngimpi sing sakala tumus. Tuladhane ngene. Bengi kowe ngimpi dulurmu sing bebodro. Cara tembunge merantau. Nah, cara ning Sumatera, Kalimantan, luar negeri mulih. Lho delalah sesuk kok mulih tenan lho. Kira kasunyatan tumus iki. Ya ngipi sing tumus. Kadorodasih. Kuwi adat lupiya wektune gagating raina. Pokoke ya jam 3 munggah. Lah kira-kira nggo ngipi tabuh pira iki? saemut kula kok tabuh 3 Kak. Tabuh 3. Kuwi ya iso kalebu ngimpi Kadorodasih. Iso sakala tumus. Gating raino lho. Lah iya. Lah kalau mangsane ngimpi kuwi ana sing tiba kok balen lho, Le. Ngimpi mendem mayit. Mayit. Ya toh, mluntuke larang. Iki bakal entuk rezeki. Palitan
kabeh cetane. Iya. Lah nek ngipi mantu, Ngimpi mantu ra seneng-seneng. seneng-seneng Iki bakal kesusahan. sripa. Untune coplok, ya ta. Sedulure lara. Kuwi tiba kosok balen. Lah ngimpi kuwi pitunge ya ana pitunge. Gumantung diitung saka dina, Yo, minggu, sasi, sasi. ya ta, taun, windu. Iki mati mesti bakal kelakone. Ning kuwi wewadine Gusti. Menungso ora bisa nemtokke. Jalaran iki wewadine Gusti. Lah nek nyai wau nak gagate ngerahi. Iya mlebu kadoro dase. Ngendikane niku kudu karo tabut iku. Lah iya ngipi mangkrung bulan. Monggo bulan iki wayah purnama sidi. Puter sesar. Monggo nek wayah purnama bulan iki lak padang. Bisa madangi jagat. Dipangku kok ilang ning pangone. Lah parake ning ndi? Ya to. Monggo cedhak pangon iki lak weteng iso. Ya to. Mesti wonten wedi. Lah iki ngene wae. Iki otak-atik makhluk. Wong bulan iki lak padang. Bisa madangi jagat. Leres. Ki ibarate pemimpin. Tawa ratu. Pangarsa. Pangarsa. Nalendra. Ya ta. Nah bulan dipangku ning biarasi kok ilang. Ya ta. Wis ngene wae iki otak-atik makhluk mbok menawa ngene iki. Upama ta kelakon sampean kuwi diparingi turun karo Gusti Allah. Ya ta. Mbah lanang, mbah wadon. Sok ben laire punang bayi bakal dadi pemimpin. Dados pemimpin. Terus bagya mulya maita benjang pripun dados pemimpin. Kaya ngono. Nanging Kakang Ageng, Nanging apa? lah semprono semprene nyatane dilung-dilung. Dereng anggadhayan. Ya aja kuwatir. Jeneng rejeki jodoh pati pesti rejeki. Kuwi dudu karepane manungsa Gusti sing nemtokake. Lho iki. Putra ki ora kena dijaluk, ora kena diselaki. Nek wis kadung teko ya teko dhewe. Ngaten nggih. Iki Kakang. lak namine dendeng to. Iki mau ora gonku nyandra pangimenku taate mantuk. Ane ya dedonga wae. Sapa mengko ngerti diwene turun Lah marang. nek omah-omah breng karo Kakang Ageng wis 15 taun lho. Jendere kagungan turun. Ayo kurang-kurang nggo budidaya jamu sembarang tak ombeni. Mbok menawi ing mangke gak kaparingan. Ya wis ngono wae rasa mumpun iki. Ya kuwi Kon percaya mawon. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nek mboten kleru niku ra ndoro pati to, Rik. Sesek warasan nggih. Alhamdulillah. Bareng jenggote dicukur katon bergas Kakang. Sithik jo. Baru kamu. Aku sewate ono sana. Iya kata Kalau wonten begih wonten. niki kula nampi dawuh saking Kanjeng Sultan Pramono. Tumuju pinangke lan tiyang. Lajeng wonten Ngaten Demak Bintara niki lak nembe geger. Saking balelanipun Dipati Sasra Kesuma. Kasundha icalipun ingkang putri Sekar Kedaton ical kabladak dening pawongan sedaya pini sepuh saged dakwa bilih icalipun Sekar Kedaton dipun cipta dening Sasra Kesuma. Mila tentreming negari Demak wangsulipun Sekar Kedaton dipun pasrahaken dening Ki Ageng. kaya mangke. Kula saged. Sama saged. Menawi sampun wonten kesagan kepareng kula nyupaken wangsul ing Demak. Silakan. Bila syukur. Ya, no. Ini jenggot tadi, terus. Aku ora bisa babar karo wae. Mergo ono ikate. Aku karo kamu.
Kanjeng Sekar Kedaton. Nek ora ana aku mesem guyu. Barang aku tekan kene kok lambemu mecucu. Mas panjenengan kula menika mesem guyu mboten wonten panjenengan. Kula niku ki sedih. Kula susah. Ya. Wong ayu kuwi nek mesem guyu tambah ayu. Ning nek mung becucu kuwi malah kaya asu. Saru niku. Nggih mboten, Pak. Sabela nggih Pak kalih. Sampeyan niku mboten bala kula napa pripun? Lho sampeyan niku tekake kula kok mboten bala kula niku pripun? Lho kula niku wong ganteng-gantenge sak jagat lho. Sekar Kedaton. Kanjeng. Sik tak takok ae. Kula niki gandrung napa mboten lho? Masalahe wektune mon wengi. Tetep gandrung. Nggih. Sapa manis kaya jenenge amal. Lah kok ngamal? Lho wong wedok duwene kuwi ya diamalno. Ya ora, Pak.
lan jenenge amal kuwi ora mawas, rasi arif, rasi B yen kowe niat amal kuwi Jenengan niku lho. Nyuwun sewu. piye? Panjenengan menika ki pengayoman. Iya. Badhe tresna kalih wanita kok dicolong. Loh, Napa mboten badhe nismaken asma panjenengan? aku kuwi ora nyolong. Lha napa? Aku kuwi ngepek utawa mbutuhke wong wedok sing tak keloni nek gelem kuwi munggah swarga ya ora Pak. Lha sing mboten purun. Kuwi neraka jahanam ya ora Pak. Wah Kandhane kandhane. maksa. Contoh, ampun dipun bacokke Kanjeng. Kula mboten nampi. Kowe tak kandhani. Kowe milih sone mati mlebu neraka apa swarga? Dia swarga. Lah nek swarga ya ndang diwenehno aku. Mboten. Lumrah wong ngamal niku yen mboten bondo, donya, esem gemuyune. Wong Mboten wedok. barang niku. Wong wedok iki duwene apa? Dene barang siji kuwi kok. Ibaratnya barang siji kuwi pagel klaras, Pak. Dibrobosi sedina ping 1000 rapet balik neh. Lah iya. Rapet napa? Gelem ora? Alasan saya. Kowe gelem ora? Mboten. Assalamualaikum. Saya memeh kena tak awak-awak kok dadak ana teko. Nyuwun sewu Kakang Ageng Kebo Kenanga. Sampeyan rawuh kok mboten cecala utawa dodok-dodok lawang. Niki wau meh kenek lho. Yayi Hadipati Sosrokusuma. Sabda dalem Ya sing gedhe pangapuramu. Yen tekaku ana ing grobogan ora sebowo. nggih. Nanging tetelo nggonku teko kuwi ana wigati. Wigatosipun napa Kakang? Wigatine sambung karo Demak Bintara. Nggih. Sepisan aku dinuta dening Sultan Trenggono. Dina kaloro kedadean Demak Bintara sepisan bale lamu kabare Nggih. angka loro ilange Sekar Kedaton. Oh ngaten nggih. Jebul tenan sampean sing nyidra. Leres Kakang Ageng. Saiki aku tak takon, Nggih. tenane kok nganti adi kuwi mbalela wani nyidra Sekar Kedaton. Kuwi sebabe apa? Nggih. Kakang Ageng Kebo Kenanga. Goroh waleh napa? Nek Dipati Sosrokusuma wonten gawe geger wonten ing Demak Bintara saya-saya njusta lawan Sekar Kedaton wonten ing Demak Bintara. Yektosipun kula saketing emanah Ora. perkawasipun kula saka guru wonten ing Demak Bintara saben-saben kula ngayahi jejiban sowan wonten sadalem Kanjeng Sultan Trenggono ing Bintara Demak wontenipun dipun cecenges dipun encepi dipun geguyu kalian Punggo Praja wonten ing Bintara Demak. Kula gedhe bocah cilik malih. Kula pengayoman wonten ing Kabupaten Grobogan. Nek boten selak batene tiyang Demak Bintara. Menika dipun pestani. Kula nulat lekasing Braga Syekh Siti Jenar. Langkung lang
dipun wastani Islam abangan wong padha-padha Islamipun wonten Islam abangan wonten Islam putihan niku lak boten gawe-gawene wong Demak Bintara boten wonten. Yayi sosok. Nggih, paring dawuh. Dadi mung perkara kuwi. Nggih. Nganti sliramu balela wani nyidra atmajane Sultan Trenggono. Nggih. Sepisan Sekar Kedaton kuwi ora ngerti alang ujuring perkara. Nganti ngembet-embet perkara. Dene kengoko loro. Nyuwun. Mung siadi krana diesemi, diencepi para punggawa sarta dewaning ulama. Nggih. Mung perkara sliramu kuwi wiridane Guru Agung Syekh Siti Jenar. Nggih, leres Kakang nggih. Nek Islame Guru Agung Syekh Siti Jenar sak murid-murite kuwi beda karo Islame wong Demak Bintara. Leres nggih. Islamu diarani Islam abangan. Nggih. Nek wong Demak Islam putihan. Leres. Masyaallah. Di wong Islam kok ana sing abang, ana sing Lah nggih. Lha nek abang ora sirup to, Pak nggih. Oh, wis enak. Saiki nek Islam ana sing abang, ana sing putih, oh ya ana Islam biru, Lah nggih. Islam ijo. Nggih. Masyaallah. Nek abang niku sirup, nek putih niku arak nggih, Pak. Ini sliramu wis ngerti nek abang sirup, nek putih anu arak. Lah kok mbok padakno Islam. Al Islamu asalamu. Layat limuhu wa yaluslimuhu. Ku Islam lan Islam kuwi sedulur. Nggih. Islam kuwi slamet. Sapa menungso gelem ngrasuk agama Islam. Kuwi insyaallah slamet donya akhirate. Oh ngaten nggih, nggih. Islam kuwi jaminan munggah swarga. Oh ngaten. Kuwi Islam lho. Nggih. Islam kono, Islam kene, Islam Arab, ya, Nggih. Islam Jawa, Nggih. kabeh Islam kuwi padha. Oh ngaten. Ora ana kok Islam abang, Islam putih iki ora ana. Kuwi menungsane. Lah aku kandha nek Islam kuwi slamet, Nggih. sapa ngrasuk agama Islam kuwi munggah swarga. Nggih. Jaminan munggah swarga. Kuwi tembung Islam. Nggih. Ning beda nek wong Islam. Lho nuwun sewu. Beda. Bedane napa wong Islam karo Islam? Beda lho. Bedane- Islam wis slamet. Nggih. Nek wong Islam iki durung karuan. Lho kok saged? Ya kalau maksane kuwi Islame Islam KTP. Oh Ya ora. Nggih. KTP-ne Islam agamane. Ning ora tau nindakake surut syarat rukunnya agama Islam. Oh ngoten. Ya ta? Nggih. Jadi wong Islam karo Islam aja dipadakno. Nggih. Nah, Nggih, nggih. iki ora ngerti dosa, ora ngerti perkara. Nggih. Lho kok wani-wanine sampean cidra. Nuwun sewu. Kok iki sing kenyol. Karep kula niku ajeng melehke Sultan Trenggono. Lho malah sing kula colong nih ajeng kula ihi ya mboten gelem. Ya mesti Iki jenenge kowe ora melehke Sultan Trenggono ning gawe gendro ing Demak Bintara. Ning isih suci kok niku. Oh tenan. Nggih. Ora apa-apa. Mboten. Lah mau jare arep kok. Lah nggih jenengan pun Iki malah suci raka, suci awak. awak kok nggih mboten sida. Lah wong jarikan kok mbok rogoh ya ora iso. Lah mboten sida ngoten kok. Nggih. Wis ngene wae. Pripun? Kowe karo aku kuwi tunggal wiridan. Nggih. Tunggal banyu, tunggal guru. Leres. Aku ya murid Siti Jenar. Nggih. Sampean ya murid Siti Jenar. Ibaratnya aku lan sampean iki godhong suruh. Diwolak-walik. Iki beda rupane. Leres. Ini nek digigit padha rasane. Nggih. Tunggal banyu. Nggih. Guru Agung Syekh Siti Jenar kuwi ora tau mulang muruk. Muridé kaya ngono kuwi. Ngoten. Oh, ibarat ya
Guru Agung Siti Jenar kuwi dikeplok pipine sing tengen. Sing kiwa wae diulungke. Nggih. Iki Guru Agung Siti Jenar. Nggih. Nek kowe murid Siti Jenar kok singklar karo wejangane Guru Agung, kula ya di nek ngono aku isin. Aku gelo, aku irang. Duwe dulur kok patrape kaya ngono. Timbang aku duwe dulur sing kaya ngono, ya ta. Luwih becik aku ora nyipati jagat. Ayo, patenono aku. Pateni. Sampunipun kula nampi sesorah saking Kakang Ageng Kebo Kenanga wiwit ho ngantos ngo kula saged ngraosaken menawi ngaten kula ingkang lepat salah Kakang Ageng Kebo Kenanga kula pinangka wiridan Syekh Siti Jenar kenging menapa kula anggadhe tumindak ingkang kados ngaten. Menawi ngaten tanpa guna kula Cukup. Kula pengen pejah tinimbang gesang damel wirang kados ngaten. Kowe kuwi piyayi. Kowe ya pono kawruh agama Islam. Kowe murid Guru Agung Syekh Siti Jenar. Kok tipis imanmu kowe? Nek nyoto kowe nglenggono kowe salah, kowe luput. Apa bakal rampung kowe yen kendhat? Menika kangge nebus dosa-dosa kula Kakang Ageng Kebo Kenanga. Apa carane kaya ngono nebus dosa? Apa kowe lali wejangane Guru Agung Syekh Siti Jenar? Ayo. Sasar kusum. Katimbalan Yen tetelo kowe nglenggono. Kowe ngakoni luputmu. Perkara iki bisa disidhem. Tenane aku duta pamungkas. Aku bisa wae mateni lan kowe. Nanging ora kuwi sing tak golek. Krana kowe wis nglenggono lair batin. Luwih becik kowe ninggalno Kabupaten Grobogan. Penganggonmu sarwa piyayi rucakon. Kowe aja mapan ana ing Grobogan. Kowe tumuju ana ing Desa Butuh. Kanggo nyidhem perkara jeneng Sasra Kusuma kuburan. Ya. Nek wis kowe mesanggrah ing Desa Butuh, kowe nganggo jeneng Ki Ageng Butuh. Kakang Gedhe Kebo Kenanga. Kula pinangka wiritanipun Guru Agung Syekh Siti Jenar. Wiritanipun Guru Agung Syekh Siti Jenar boten betahaken bondo lan donya derajat lan pangkat nanging dipun tengenaken nyembah marang Gusti Allah Subhanahu. Kula saking menika kula badhe lukar busana minangka adipati wonten ing